PPGRI 87. Oke, podo cak. Disampeno cak. Yo, nanti disampeno podo. Podo. Ayo Cak Supri disampeno. Iya. Buat Mas Gareng ya. Atur salam buat kadang ikon wonten mundu. Alumni pira cak kemang 87. 87 ya dari Mas Gareng yang ada di Malang, Jawa Timur. Tunggale kancane Mbak Wariati. Oh iya. Mbak Ani Subio. Ya. Jaluk lagu iming-iming. Cak. Kanggo warga mundu. Goyang dong. Sakjroning atiku ganku nandang tresno wikine wis lodrat sak derming lampahi bojone Herman tukang syuting nusul Bujum sapa digakno brengesan katon ngomong atiku wis kadung batuk bat pelo kudu tak tangisi to ning ngono iki saingga bengar rasaku lamun bisa secaketan sayang kudu tak tangisi
agawe pikirku pusing Dekek Cleret ireng nanti cae tak sawang tambah manis manise dekek tiba bunyanji yen lakonnya ning slirane delok bang iyo hatiku kayalian bojone Marina Nuso nasi podang andutut hati kepranan orang madu hatiku tansaya dokter tak sanani sun wikat pulut benduk tinggalane jaman kuno nalikane wong Jawa dijajalana ana jagongan melu rakyat melu bangsa jenenge sarip ing desa tambah dosa lurang gedangan kok dadi londo blangkonan ngantek londo lidake saunang-unang nake pancet buke sarep abuse sarep ora trimo lorang gedangan dipateni etan etan kali lili jaga ne paiti ko serduk kar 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 buruhe abaji kulon kulon kali lili sarip jagoan sakti titi ngono ae kok musuh bebuyutan paidi tidak karo kopi kadhane kok yen iso piye gaweyane pancen maling nek maling nyekut sarip